Aduh guys, mati lampu guys. Sudah bener kok mati lampu guys. Ayo peteng deket. Ngelung rasakno. Ini dong ngono guys. Jam 4 yo mati lampu. Dino Kemis iki dino Jumat neh. Jam 4 neh guys mati lampu ya Allah. Dedet omahku. Dedet guys. Udan guys, namanya ora terus. Kok dipateni lampu ini kayak candak-candak gawe ora iso guys. Piye niki lah ya. Kok gedeng. Guys. Dingi ngono guys jam 4 yo mati lampunya. Tendengi trafone lin jebluk. Mbok ki mbok apa neh sing jebluk. Masih dingi aku nelpon PLN guys. Malah pulsa kali 5.000 nelpon malah entek nelpon PLN guys. Sing nyerote mbruh guys pulsa ning nelpon PLN. Aku saiki mau nelpon PLN nah. Wah, ono dandani yo lah ora yo lah. Iki pecadak-cadak gawe ra iso guys. Mati lampu guys. Susah mati lampu nih guys. Jam 4 luwes perapat guys. Matine mau jam 4. Iki udan guys, udan. Ini kalau udan terus kok guys. Ben cepet terang. Malah mati lampu bareng. Ojo lali yo guys di subscribe, like, share, komen yuk guys channel YouTube yuk guys ben cepet ndang monet. Ben ngrasakno bayaran kok YouTube barang guys. Wis mandek ana 2 tahun aku guys ra ngonten iki tak lanjutno neh guys. Muga-muga ya rezekiku apik ya guys nek nggone YouTube. Muga-muga kowe sing nyascribe, sing ndelok videoku ngasih bar tak ngono sehat, panjang umur, mulah rezeki yo guys. Amin. Mau batinku apa resi warung guys. Malah listrik mati. Ya mau tak kukuti kabeh dagangan ya alhamdulillah guys entek. Cuma mau kan belum tak resik ya warungku guys. Pokoknya aku udah nutup warung kan tak tutup niku kan tak resiki, tak kesuti, tak kei kesut banyu baru tak kesuti karo nganu guys kayak tak kei iku lho wipol sithik niku lho guys. Kan kadang gula do kecer, kadang teh kecer niku drama dirubung semua guys. Mas tak kok ngguri tak kukuti malah mati lampu. Beten kok isa nyapu ngepel habis malah mati lampu. Nih guys. Dan guys, duduknya ya banter-banteran. Mbah guys, mbah. Ya ngevlog aja guys, sidang nih. Ya kontennya mati lampu sesuk dulu guys. Dingi udan guys, udah jam 4. Yo ono kilape banter barusan mati. Terusan ana wong ngomong trafo ning jebluk. Gua iki sing jebluk mbah apane nah. Oh, ngene ae. Umun. Guys. Awane ati sing ngene guys. Ngene udan ora guys. Kene pirang-pirang dina kawit dina Selasa guys udan terus. Ya alhamdulillah guys. Maksudnya sumur-sumur rada garing. Kayak tahun ben kemarune panjang banget guys. Ngasih sumur-sumur ke garing guys. Duduknya gegar-gegar guys. Medeni wong duduknya. Pokoknya jelali ya guys, di subscribe, like, share, komen ya guys videoku. Ben aku semangat nggak konten YouTube terus ya guys. Bosen-bosen delok videoku pokoknya guys. Ya guys, jenisnya merintis on YouTube. Semoga bisa monet. Amin.
anginnya iki banter ngene guys, bribit anginnya. Dan udan guys, udan. Ya wis guys, cukup semene ya guys. Yen video laporan guys mau. Laporan nek listrik mati. Cepetan deket kabeh guys. Dadah. Assalamualaikum guys.